Sawetara lungguh sing prayoga miras pantes melu rumaki wigati. Iswanan. Ya ngeswakaken dawuh. Ora salah. Pareng dawuh Kanjeng Sultan. Apa wis rampung kewajiban. Duh Kanjeng Sultan pareng badhe atur. Ing mangkenipun lepat kula nuwun ageng sampun pangarsani Kanjeng Sultan. Rikala semanten panjenengan dalan menika utusan dhateng kula kang supados kula menika nanjikaken kawontenan wonten ing Kadipaten Penarukan. Renami tumindakipun Sang Adipati Tunggul Wulung. Ing kalenggahan menika pancen leres kasunyatanipun Sang Adipati Tunggul Wulung menika sampun mengkang pranatan lan sampun nguwalaken pranatan saking Mak Bintara. Dadi kaya ngono. Monggo manut kabar. Saka prajurit Rek Sandi campuing peperangan Panarukan Demak Kasuran itu malah keporo Senopati Bulan Demak Bintara Probos menika ikut dadi Naraprasana. Ya. Ora dadi kaya mawon. Ning kabeh iki mau aja nganti kedlarut-larut. Petenging swasana negara ing Demak Bintara. Sawetara lungguh sing rayu Wis akan dawuh Kanjeng Sultan. Kakang Sunan Kalijaga Kula kados kok menawi mboten silih ing panggonan panjenengan ugi mireng menapa ing dados aturipun Mergian Patih Wonosalam. Dumadosipun perang Panarukan lan Demak Bintara. Wonten satunggalipun Senopati kapikut dados Narapidana wonten ing Kadipaten Panarukan. Mila ingsun mundhut kados pundi menggah ego bisa pamrayu indika Kakang Sunan Kali menangi peperangan ingkang nembe dumados wonten ing Demak. Yai Sultan, menawi pareng kula kepengin njari menapa ingkang dados petenging ati bukep. Negari Penarukan pindhane tetanduran. Wonten ing Al-Qur'an kajar in awrazasab. Dadi tetanduran niku menawi dipun sawang katon ijo royo-royo nanging kala mangsane sing tengah dipangan tikus. Mboten beda kaya dening negari. Wonten ing negari Demak Bintara kalamun kawaspadaken saking manca negari gemah ripah roh jinawe nanging dumadakan wonten ing Penarukan wonten salah sawijining Naradipati ingkang wani mbelot dhateng negari Demak menika panjenengan dados sembahan kedah gadahi watak segara tegese sugih pangapunten dipun tresih sabar innallaha ma'asyabirin ing pundi dunungipun lepat lan ing pundi dunungipun sebat ingkang njalari Adipati Tunggul Wulung dados ampun dosa-dosa undhak kesuruhan. Dados menawi ndika kados pundi Kakang Jabar Sukit. Niki nuwun sewu lho nggih Kanjeng Sultan. Kok kula menika nglincipi barang teng papak niku mboten. Kula ngertos perkawis menika saged rampung kanthi sarana pirumbukan. Nanging yen to pirumbukan menika mboten saged ngrampungi perkawis kedahipun kanthi sarana peperangan. Lho, menapa wonten to pinangka saka guru kok entenipun sabar lan sabar. Jalan napa? Kula ngertos. Bangkang lho Kanjeng Sultan. Yai Sultan, Kakang Sunan Kali. menawi kepareng kula nyuwun wekdal kangge pangsuri ngendikanipun kiai saking Kudus. Cik, nyemanggaken monggo. Gus, kados pundi lho Kakang Kali? Katone kuwi nyawat lor. Nek sing kena kidul, lho sampean krasa to? Tak dodok. Nek aku pancen sregrak ning Majapahit. Nek umpama keblek dodokku ora ana tulisan yen aku ki mbangkang wani peralatan ana ing Bintara Demak. Dadi samubarang ki apa banjur rampung yen terus perang. Ya nek kowe seneng Gus, takoni yen kowe pancen senopati saka ing Bintara Demak. Sunan Kudus
kula tumandhakaken wonten ing Panti Kudus. Kula ngertos kawula wonten ing Kraton Majapahit menika sami nyenggok budayanipun Sunan Brawijaya Sang Ratu Brawijaya kekalan Dwarawati. Umpami Inun sewu rening sedaya kula sami nyenggok Eyang Dwarawati kula tumandhakaken wonten ing Panti Kudus. Umpami piyambakipun sampun ngrasek agami agama Islam ing manggenipun sedaya kawula wonten ing Majapahit rika semanten nyengkok lan Sang Prabu Brawijaya kersanipun lumebet wonten ing agama Islam. Kula dekaripun amar makruf nahi mungkar. Lho kok senenge rondo. Dadi siarmu agama lumantar Hyang Ratu Dwarawati ben dadi Islam. Masya. Aja kleru ing panampa. Ora, mung aku mau lak ndalari yen terang kuwi ora mesti yen kang terang kuwi perkara nanging kudu dirembuk ditinting-tinting endi sing apik endi sing ala. Kakang Sunan Kali. Iki cetha. Tane apa? Sampeyan menika minangka dadi saka guru Dewani Kulama ana ing Kasultan Demak Bintoro. Terus Ning sampeyan iki mung tata gelar kok. gelar Kasunyatane saiki Dipati Tunggul-Wulung timbali lho. Ki mung sabelo pun sabar lan sabar. Sepisan iki kanthi dadasaran balilane Tunggul-Wulung kaping pindho. Lah nek upamane iki minangka saka guru lho. Nuwun sewu lho Kanjeng. Kakang Sunan Kali. Sakniki nggih Dewaning Ulama. Pinangka Dewaning Ulama ana ing Kasultanan Demak Bintoro sing kudune pitutur sing becik, sandang penganggo kudune sing apik. Iki mono, raga ki sorotane batin. Nek ketone ragane becik, resik, tuladane kaya Sunan Kudus, mesti jerone ya resik, ora kaya kowe. yen aku kenapa? Ingun sewu lho Kanjeng Sunan Kali. Lah wong Sunan lho wali lho. Lho sandang penganggone kok sarwa ireng coklat. Lho bangsane iki wali apa wong nyuluh kodhok? Masyaallah. Terus Lah pripun? aku kok arane wong nilokaja. Lah iya. Alhamdulillah. Wong nilokaja isih becik. Lho kok bisa becik? Timbang nyuluh bojone tanggane. Lho kok kowe tutuke kok nang Hyang Dwarawati meneh iki aku piye kok? Apa yen wong agem sarwa putih iki banjur wis apik? Jape, Katon suci, suci. durung karuan. Kowe kok bisa ngandhakne kaya ngono? Apa yen putih banjur apik yen ireng elek? Iki mono mesti. Contoh ladane kaya aku iki. Nek umpamane jaman syuting yo Kanjeng Sunan Kudus mesti iki sandang penganggone sarwa becik, suci, mesti sorotane batin uga suci, becik. Alhamdulillah. Nun sewu Yai Sultan, panjenengan katur birak lenggah Hyang Sultan. Yus, Aja. kowe tau roh manuk blek kok? Ya ngerti. Rupane apa? Ya putih, Sandane sawah, ning sawah, pakanane ya kodhok. padha. Nek dicekel wong regane didol pira? Ya ora ana regane. Murah ya. Murah. Monggo rupane Putih, kaya kodhok kaya. Sampeyan kok blong-blongan iki gejogan apa kon leboni karepku sampeyan iki piye to Kanjeng Sunan Kali? ora kok ngono, jare anggere putih apik yen ireng ngono. Kowe tau roh manuk bio? Ya ngerti. Rupane, Ireng, manggone, manggone nang kurungan kencana. kurungane apik. Oh iya. Barang akeh. Ngombenane Ya mesti iki ya banyu sing putih. Kaya bini aku wae ngono. regane, Ya larang. rupane Ireng kaya kaya mula aja klarani saben ireng ora yen putih apik. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna satune akramakum wong kang mulya menika apa atqakum wong kang takwa ora krana busanane, ora krana baguse, ora krana ayune, ora krana bandane, nanging atqakum. Dadi sing penting takwa. Aja mung perkara dosa napa banjur suci. Ngene lho, pripun? asa antu ibu sayan wa huwa syahulakum. Sing kok sawane donya iku katone apik. Ya kan? Ning yo kawanen apik. Wa asa antu ibu sayan wa
Lah iya, tukang tambal ban iki penggane apa? yo rusak nang getan, mungkil-mungkil. Nang atine apik. Kok bisa kowe ngandake Bengi becik? tengah wengi tulung marang wong sing bane gembes apik ora atine. Ya apik. Apik to? Apik. Kowe weruh wong sing nganggo desi, Ya dasi. kemejanan mlitit, nganggo jas, Iya. ngesaki pulpen. Nanging dhewe ning ngapusi rakyat apik ta ora? Ya ala. Kula kuwi aja sok sing gawene iki pakaiane apik, banjur atine apik, sing busanane ala, banjur atine ala lho karuan. Nanging kasunyatane ya Kanjeng Sunan Kalih. Ning nun sewu melih. Pokoke kula niki nun sewu kalih panjenengan. Jalan kula menika anggenipun ngendika amargi kahanan. Nah umpami panjenengan menika senajan to rasukane panjenengan menika sarwa ireng nak umpami panjenengan niku sae niki mboten kinaruan. Jalan menika kula mesthekake nak sandang penganggone kados sampean mesti ya wong ala. Mergo apa? Lho senengane sampean lho. Kira-kira ki sampean iki tau nekani pengajian ora? Nak Kanjeng Sunan Kudus ya Jabar Suting mesti aktif. Mesti nekani. Lho, sing kok nekani kok mung ketoprak, tayupan, nonton dangdutan. Lho ngono kuwi iki Sunan apa kira-kira kowe iki mono anu jeger? Masya Allah, Dus. Innamal a'malu binniyat. Kabeh gumantung saka niate. Wong nekani pengajian itu terus untuk ganjaran. Lho iku ya entuk mestine. Urun karuan. Kowe kok bisa kandha kaya ngono? Ora niate mau rasa kandakno innamal a'malu binniyat. Gumantung saka niate. Nekani pengajian jalan apa? Niate ayo jenengane pengajian rebanane ayu-ayu. Lho, niate kepen wong ayu to. Nanging ayo do nonton ketoprak, do lakone sunan-sunan. Endi sing apik ditinggo, sing ala dibuat. Aja nganti tontonan niku nek iso dadi tuntunan. Aja nganti tuntunan dadi tontonan. Sampai iki ora sandadak sesorah perkara ketoprak karo tayupan. Aku iki lho. Kanjeng Sunan Kudus yo Jabar Suting. Aku pokoke ipat-ipat. Selawase anak putuku tak pengin nanggap ketoprak, tak pengin nonton ketoprak karo tayupan. Masyaallah. Dosamu mlebu ana ing neraka. Sejarahe tayuban wayang ketoprak. Tak terangno ya. Tayuban iki saka tembung thayyibah. Thayyibah iki kebagusan, piwulan pitutur sepisan. Ledek yang arep beksa pinanggo pitutur. Pitutur apa? Yen arep beksa sepisan alif lam ha. Yen diwaca dadi Allah. Alif lam ha. Allah. Menungso kudu eling marang Gusti Allah. Joget beksa pisanan mesti prisikene. Sip. Ya. Iki pitu. Ayo ning kono kene eling menungso iki ana sing nipta. Ning ora ana joget pisanan joget apa? Ngene iki ora ana. Ora ana. Isih diiringi gong. Ngerti gong? Wong gong iki manggo niringane tutuane. Lah aku ngrungokno wae iki aku wis kupingku wis mosok gendrepet kok. Gong sepisan. Iki mesti tunggu-tunggu. Bung. Ya, sana le ya. Nang kono nang kene kudune lek kanggo aku. Banjur kendang tak dah. Ayo ndang sida kumandang. Mandang apa? Sujud marang kersane Gusti Allah. Disambung karo bonang. Bonange kepi? Bonange. Ayo dadi mandang bener aja dikentole. Bentole kok mleke wah. Nah, Masane kok adep apa ya? ora. Iku kuwi lagi gong. Gong bener. Lah gong kuwi wilangane 9. Songo banjur. Gong. Penong. Banjur bonang. Yo. Kendang. Gambang. Suruh wae sama ki gambano paling tanah Jawa wilangane 9. Bareng ngono, wayang. Lho wayang kok sedul. Wong wayang diceluk ringgit purwa. Ringgit iki Kanjeng Sunan Giri sing
Masya Allah, ya Allah ya Rab. Iki ya dus, samubarang sing tontonan dadi tuntunan, aja tuntunan dadi tontonan. Akeh tuntunan sing dadi tontonan. Kok iso akeh kiai mlebu kuwi? Jalan apa? Tumindak ora bener makan santrine. Ya ta ora? Yo nak kudus sak ora. Ora kudus. Aku gak ngerti, pas santrimu kae ora ya. Ning senajan kok kepiye wae. Nak kok padak-padake antaraning santri Kadilangu lan kanthi santri Kudus tetep akeh santri Kudus. Sing ngarani sapa? Lho mesti wong kene seksine kabeh to. Masa iya? Wah iya. Apa iya? Ini. Ngerti? Iki dinane Ahad pagi. Ayo. Ahad pagi sing di omah kagungan kersa nikahno prane. Ayo mesti. Iki kira-kira yen wong Jawa iku slametan ta ora? Lho sama lumrah yo slametan. Ngundang Pak Mudin, Ngundang ono asane berkat. yo bener. Ditandukno. Yo ditandukke. Krungu lah tanduk. Yo kadang kala aku yo keprungu. Nek ora krungu tak baleni. Lah kepiye? Awas sing ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Para sepuh wahane kalas dinten Ahad pagi menika kula sedaya ingkang kagungan pisan anggen pun gajah kacak nikahaken putranipun. Mugi-mugi sedherek Allah paring slametan kita sedherekipun. Muga sakit tepat dhateng para nabi para surata para salihin. Salam tepat dhateng para wali. Usipun kanthi Sunan Kalijaga sababiahipun pesanipun Allah. Kita dateng balik Yogyo Rino saha iki tanggung Pak Mudi. Hormat kanthi Sunan Kalijaga sababiahipun lumpuh dhateng keluarganipun Bapak Kakang Jaga balik kira-kira hormat dhateng Kanjeng Sunan Kalijaga Kanjeng Sunan Kudus ingkang ngudusi balik ono takono Ngeten ya, nggih. Bapak-bapak. Nek umpami panjenengan benjang kagungan kersa, umpami ngedenge omah, umpami panjenengan badhe kitanan, umpami panjenengan badhe mantenan, pun sakniki panjenengan kapil. Ampun hormat Kanjeng Sunan Kalijaga. Hormat Kanjeng Sunan Kudus kemawon. Mengke jenengan kula hadiahi montor Vario. Kinten-kinten panjenengan purun apa mboten ku? Mboten. Kowe ora ben aku. Pak, sampean ra ngertos to, sugih-sugih wali ora ana liya ki mung Kudus. Jambu bol wae sapa? Kudus. Jarum wae sapa? Kudus. Ngerti iki sugih-sugih. Sampean mboten usah kuwatir. Besok sampean nak umpaman duwe kajang hormat Kanjeng Sunan Kudus kinten-kinten purun mboten vario. Purun apa mboten? Alah balaku kabeh blas. bareng aku krungu jarum wae Kudus, jambu bol boleh Kudus. Boleh Kudus ki piye to? jambu bol. Jambu bol wae Kudus. Kok boleh Kudus? Aja kurang ajar lho. Nah, mau ora jarum jarume Kudus. Lah jambu bol ya. Sampeyan dulu aneh-aneh Kanjeng Sunan Kali. Sopo kae? Waalaikumsalam. Oh, samire.
sapa menak? Mboten wonten kalih karebet. Karebet. Gusti, kula njaluk pangapunten Gusti. Waduh, aduh, bet, karebet, bet. Lho. Tumindak akatimu kok kaya ngono ya, bet, karebet. Lho. Kowe iki yo blok yo ngaca. Kowe iki ngono. Tak ulang ana ing Panti Kudus. Al-Fatihah wae ora ngapal. Dadak lunga ning Panti Kudus. Lah nek umpamane kowe iki nang paninggalke nang Panti Kudus, kono nanggone bonang rapopo, murya rapopo. Lho. Kowe merguru iki kok malah dadak nang panggoning kadilamu. Kowe kok ora iso nyinaoni lakon sing wis kaburi. Sopo gurune? Gurune kadilamu ki mono mong tilas maling. Sultan duluk dan sertaus. Terus nggih Kanjeng Sunan Kali. Kowe ku mau nuturi karebet apa ngomong? Ya ngono kan karebet, nuturi karebet. Mergo ki mono sing rikala semon uga anak siswaku. Ning aku ngrasa Rasa piye? merguru ae kok nanggone kadilan. Wis pondoke reot kiyaine dongkolan maling. Kowe iki ngerti karepet dongkol ta ora? Ya ngerti no. Kira-kira tak takoki dongkolan maling karo dongkolan santri apa ndi? Esan bocah TK wae nek ditakoki mesti ya ngerti. Kira-kira dongkolan maling karo dongkolan santri apa endi sak? Tak takoni kowe. Iki anak siswaku yo mestine yo ngerti padha karo aku. Mesti yo apik dongkolan santri. Dadi gurune karepe karo muridé padha karepe. Masya Dongkol maling karo dongkol santri apa dongkol? santri. Iki yo gurune beda muridé. Sesebrono lho. Kowe nek umpane ngomong kanthi adhedhasar sing wewaton, aja mung ngawur nggone ngomong. Ngerti karepe dongkol ora? Ya ngerti. Apa? Yo prei. Lah lho. Camat dongkol, Yo prei nek ndonga. petinggi dongkol, Yo prei nek dadi petinggi. maling dongkol. Prei nek dadi maling. Maling dongkol prei dadi maling, dheweke merguru nang ngene kiai rino lan wengi nyinaoni kitab suci dadi menungso sing dadi santri sing istiqomah condone kaya aku. Luwes apik-apik dadi santri saben dina saben bengi buka kitab suci maca budak terus ana ing masjid lah kok lereng dolanane nggone gandu dolane ketuceki ombenane mesti lho lereng dadi santri dadi apa Gus? Nasa Sliramu mau ndakwa karebet dadi maling. Kira-kira tak takon. Sliramu nggahke nara pidana nang gone pradata pengadilan dijanggep tindak perkara. Siji, ana Pandhawa, ana sing didakwa, ana bukti, ana saksi lan pambela. Sing tak takon. Sing ndakwa karebet maling sapa? Kula piyambak. Iki anak siswa kula sing sabelo-belo. Rene ana sing ndakwa, ana sing didakwa mestine karebet. Buktine Ratu Semenanjung. Nah, saksine Saksinipun nggih kula piyambak. Gus, Pripun? Pandhawa kranep seksi kira-kira payu ta ora? Yo payu. Payu mergo apa? Sing nang papan kono anane ora liya, mung anak angger penangsang. Lho nek ana liyane, ya sing ngeseni liyane. Dene ora ana, manane mung penangsang. Ya iki ngono disake yen to Pandhawa ngrangkep pino dadi saksi. Ngono tetep karebet dihukum. Dihukum, dikunjara. Bet, ngapurane kan aku gurumu ora iso mbela. Nanging mbok menawa mengkono padahe swasana. Terus pasrah kunjara. Iya nek tak dulur aku perkara iki.
kok rampung. Kanjeng Sultan. Barengi perkawis niku kula kemutan. Nggih. Kala wingi kula niku kelangan pitik sak tarangane. Ya cedhak, lho nek wali-wali melarat ya ngene iki. Lha wong pitik sak tarangane kaya dipunjuk atur ning ngarsane Kanjeng Sultan. Ora kepara pitik iki ora nek iki keadilan. Malingipun kula sampun ngertos nggih sesarengan kalih kula minggah wonten ing pendhagang. Dados nalika panjenengan bekalan panjenengan sampun pengalingipun. Sampun Lajeng sinten malingipun? Arukan sak. Kowe iki aku ngerti santri sing pemenang seneng adil. Nek kira-kira malingi kecetak ngono, mbok apakno? Badhe kula kepuhi, badhe kula indah-indah. Sapa sih ya? Ngono biasa. Kanjeng Sultan, malingipun mboten wonten kalih telu mung setunggal. Sunan Kudus Kakang Sunan Kudus. Nggih. Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Apa nek Lho niki, wong Sunan Kudus wong sugih-sugih wali ana ing Nuswantara. Ki sing paling sugih iku Sunan Kudus. Lho kok nyolong pitik sak tarangane sak njoke. Lho kok ya mokal lho. ya ora ana temu Nek umpamane sampean padha sing kaya apa ya ana pandhawane, ana seksine, ana pambelane komplit samubarang sing digake nang Indonesia. ono Lanjut, sing gak waku. sing tak kowe. Malinge Malinge kowe seksine. seksine gandeng santriku ki pas padha ngaji, ora ana wong, ya tak seseni dhewe. Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Niku mboten sah. Jalanan piyambakipun menika pandhawa krangkep dados seksi menika mboten sah. Ora payu. Mboten payu. Nek ngono karebet ya ora sah ya. Apa padha dihukume? Karebet dihukum, Sunan Kudus dihukum. Nak karepen niku dihukum mboten napa-napa, ning kula mboten sah kok. Lho, ya ora atil sing ngene. Sabar kemawon Kanjeng Sultan. Sabar. Walah dus. Kanjeng Sultan, sedaya kula pasrahaken dhateng pangros dalem sumangga. Matur sebabun Kakang Sunan Kaliyanganipun caos iku. So pratikipun ngenani kawan Demak Bintoro. Kepareng ingsun badhe ngadili perkawis menika. Penangsang lan pekarepet junggahke nyong mendopo penangsang dakwalan karepet yen sing nyolong kanggo ratus menantu. Monggo pancen bener ngendikane Rama Sunan Kalijaga. Sawijining perkara bisa sah ana sawijining pradata kuwi kudu jangkep ana 5. Dakwa pandakwa bukti saksi jangkeping 5 kudu ana pambela. Ewadening penangsang anggoning dakwa kelawan karebet kuwi durung kuat karena ora kinanten saksi. Mula pradata mutusake yen anggoning penangsang dakwa karebet kuwi batal karana hukum. Nanging sakuroning anggoning munggah jaluk pengadilan iki ana dalan liya. Sawetara perkara penangsang gone dakwa lan karebet bakal tak sisihake. Ana sayembara ing Demak Bintoro. Lamun sakloroning bisa mupu ing mengkoning kuwal saka Naramudana. Sepisan sapa wae bisa ngluwari pidanane probosmi saka ing Kadipaten Panantan tunggap para ngundurake kang mbok Ratu Semenanjung wal saka pidolon Demak Bintoro. Penangsang sagap. Kaki karepet sing ati Tanpa restone sabar narima laku becik ketite Allah ketara. Jaluk. Aja maksud diputar dari pangestu.
ra mesti. Menika leres. Sing gede barang kamu aku. Anjir. Jadi sabarang aku sing gede Pak Rami ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakak nyuwun pamit nggih Kanjeng Sunan. Namun nderekaken pisakan Jabar Solo. Nyaman tadi sawetara